Nuruti udan rano bare. Isu-isu wis rintik-rintik kaya ngene, wis wayahe budal makarya pokoke. Lagi enak-enak iris-iris ana bakul blonjo celuk-celuk. Dadine ya blonjo dhisik. Bakule blonjo wis balik muleh, dadi iki aku balik ning pawon. Iya Cah, dina iki aku ape mider. Wis suwene ana 2 minggu aku prei gak mider Cah, gara-gara usem udan ae. Dadi ngopeni udan rano bare ya iki wis tak lanjutno lehku mergawe. Biasane lehku mider nggawa gorengan, kolak, pecel, es, bubur, rego jagung, jajane cah cilik bangsane chicken, pentol goreng, cilok, kalau kanca-kancane. Rutinitas penggaweanku bendina nek mitir yo ngene iki cah, goreng-goreng nyambi noto. Daganganku sembarang tak ayahi dhewe, nek anakku ra ning omah ya tak lakoni dhewe. Yo goreng-goreng, yo mbunteli es, yo ngadahi pecel, wis sembarang pokoke tak lakoni dhewe cah. Yo kowe nek ngerti penggaweanku mesti nyawange tok wis wegah cah. Pokoke disyukuri ae duwe awak seger kuwarasan ben iso nyambut gawe. Iki ceritane nyambi goreng-goreng bunteli kacang ijo ya cah. Ngene iki engko sebungkus tak der rego 2000-an. Pokoke esku padha rata rego 2000-an cah. Soale sing tuku ya akeh cah cilik-cilik. Pokoke gaweane dirangkep kabeh cah. Wong wedok kudu serba bisa yo. Bar bunteli kacang ijo dan peresanku, iki gorenganku wis mateng. Dadi kabeh tak toto, tak dokok ning basket utawa keranjang. Bar goreng-gorengan bangsane telo gedang sak kancane, iki aku lanjut noto gorengan chicken katsu cah. Ngono ana pisang coklat, ana cilok, ana ceker mercon karo jelly. Wis pokoke dilebokno kabeh. Tak totoni jejer-jejer ben engko cah cilik ning madrasah nek tuku kari njupuk-njupuk. Wis ndang gage tak tutukno lehku noto cah. Lehku noto jajan wis bar, saiki lanjut noto bangkrak ning dhuwur sepeda montore. Ya ngene iki kegiatanku bendina nek waktu dodolan cah utawa bakulan keliling. Persiapan ape mider cah. Ini iki mongsone ora patek usum dhuwit cah. Tapi yo piye meneh jenenge wong mergawe kudu ditelateni. Kadang yo rame, kadang yo sepi, jenenge bakul iku wis biasa. Sing penting balik modal iso dienggo muter bendina meneh cah. Bangkrak wis tak tumpangno, iki saiki langsung ae tak gotong utawa tak genjong. Daganganku tak dokok plak-plek yo cah, tak toto koyo biasane ae wis. Cekat-ceket lehku noto, selak mendung neh. Ngene iki yo mangsa udan cah, kuwatir wong bakulan nek mider ngene iki. Soale engko nek udane teko, nek mider ngene iki yo kangelan cah, ngaup dhisik, nututi wong tuku, ora ngaup kudanan. Wis sembuh pokoke tetep dilakoni cah. Lali chicken meniku urung tak toto, langsung tak lebokno ae. Wayahe mider, sego jagung gorengan kolak bubur lho ya.